Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kabarek, piye kabare? Sehat kan? Alhamdulillah. Sing ora sehat, muga-muga sehat dompete dhisik. Soale nek dompete sehat, atine ku biasa ya melok waras. Ya taga. Ya se. Nah, jenengku Esa Yuliani. Dino iki aku seneng sih sok tampil nang kene. Ya meski aku tampil, aku tetap sadar diri. Aku ngerti kok penonton iki duwe hak gawe turu. Nek aku ngoceh iki garing. Tapi aja saiki sirek entenono 7 menit ae. Minimal 7 menit. Akhir-akhir iki saiki aku gelek merenung rek. Soale koyo-koyoke dunia saiki iku wis berubah banget, beda banget. Teknologi maju, kabeh digital, apa-apa online. Nanti hubungan asmara saiki wis digital. Ketemu yo kadang gak iso dadine online kayak VC ngono. Terus pacaran offline kayak virtual ngono lah. Terus perubahan sing paling kerasa iku nang bocah cilik iku. Aku nek ndelok arek jaman saiki iku lho langsung mikir, lah arek iki anake selet tah ya apa? Ngono ya. Aku seneng wasi arek cilik saiki. Soale apa? Awake yo cilik, mungil, tapi gayane masalah. Ngerti tak gak rek? Ngerti jelas sih. Penampilane arek-arek iku sing cilik-cilik iku lho ya wis koyo arek wis gede koyo mbak-mbak wisan. Masih SD, JSD ku lho. Wis ngerti outfit. Lengkap, gawe crop top, jaketan denim, sepatuan, rambute ku tambah ono sing disemir, pirang, gak ono blonde. Terus bibirane ombre rek. Tambah aku yo ngerti goblok ngerti saiki ku jaman iku blas on iku di DPI rong DPI rong iku jenenge pilek-pilek nek ngarani saiki ya wedo kok ambek arek jaman biyen iku pacakane ya klambi kaos paling yo berbilah lek gak ono apa jenenge Hello Kitty. Terus celonone yo suwal ndek-ndek ngono paling. Sepatuan yo gak gawe ini sandal jepit swalu iku. Iya ya. Benar aku golek ketemu arek-arek koyo ngono saiki. Terus perbedaan sing paling kroso iku yo zaman saiki ambek biyen iku cara dulinane iku lho. Cara ngisi waktu luang iku lho. Arek biyen lek dulinan iku geberak rek. Yo lompat tali. Yo singitan. Bekelan layangan. Bentengan sampai deloser ngono. Arek saiki dulinane apa? Gawa HP saiki ku serba HP. Niku li HP. Nyeluk koncone ngejak dolen iku gak nyeluk jenenge kayak biyen iku ngene. Ken. Ngono biyen iku lek ngejak dolen. Saiki liwat HP. Dicet rek. Gak dolen ta? Awakmu nang ndi? Dolen ayo. Ngono. Wedo pokoke ambek jaman biyen iku. Saiki iku dulinane ku koyo gak asik ngono lho, gak koyo arek jaman biyen ngono lho. Saiki arek wedok-wedok cilik-cilik ku yo senengane HP-an, gawe konten TikTok. Apa meneh Velocity iku. Ngerti sih sing goyang-goyang iku, sing tangane ngene-ngene iku. Masalah
aku ndelok iku ya gak apa-apa sih, HP ini dhewe, paket-paketane dhewe. Tapi kok ya apa ngono ya? Terus aku biyen iku ya dulinan ngono rek ambek arek lanang-lanang barang. Sik jaman ngaji sore iku. Dulinan istirahat ngaji. Benteng-bentengan iku lho. Ambek kanca-kancaku lanang wedok iku dadi siji. Wis uber-uberan iku sampe eling aku, ana kancaku sing tiba. Wedok iku diuber lanang, diuber arek lanang iku. Terus sing wedok iku lak gawe rok. Lah, yo gak iso mlayu sih rek. Gak iso mlayu. Lah terus mbah ya apa ya iku mang dulinane ku ancen nduk tempat pasir-pasir ngono. Ombo, lahane ombo, tapi ana pasir-pasir teke wong ngono lah. Terus mlayu. Lah kancaku sing diuber iki mang kayak keserimpet mbah ya apa. Diuber ngene ya, wedoke ngene. Lah kok arek iku biasa. Terus arek iki melok ngene lho rek. Dadi nek kok ketumpukan ngono lho. Lah aku iki ya Allah arek-arek nang kono kancaku iki ya guyu kabeh. Sampai saiki ku lho, sampai saiki lek dieling-eling ku ya kadang tak guyu ya nang arek-arek iku. Kadang guyu, kadang ngeling-eling iku. Dikit saiki ya kadang iku rek. Di apa? Di guyoni ngono ku lho. Wis. Tapi enak biyen iku rek. Gak koyo jaman saiki. Nanging ya wis sing penting awak dhewe ya iso ngguyu bareng, sik duwe kanca. Ya sing gelem nrimo curhate awak dhewe lah. Ya sik isik kuat urip. Sing saben dina iki tambah aneh ya. Ya intine kabeh iku ya kudu ngerti lah kok jaman saiki ambek biyen iku beda. Keh-kehe saiki serba digital. Biyen iku apa-apa ya cek susah sih. Ya ono untunge ya an. Serba digital iki mempermudah apa jenenge? Mempermudah kehidupan ngono lho. Ya. Ya wis lah, sakmono ae ceritaku. Gak iso cerita maneh ya. Cukup sakmene ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.